Anjreng kang puspita arum kasiliring samirono mri sekar gadung kongas gandanyo maweraras renani Driyo tentrem rahayu santipoya mugi kajiwa kasalira mring kula lan panjenengan sedaya Indonesia pasti jaya maligi ingkang hamengku gati Bapa Sukarno Sagotra engkang enggal kelegan mangke sedatine tepi darmaning perjo engkang hangen tas putra mahargya siwi nggih Muhammad Bagus Muhammad Yusuf engkang kawulyan ing tumapak mring dewasa sawit manjing ing papan ing urip madya ngumbar ing samudraning gesang bebrayan agung dinar buka jroning raos Indonesia langgeng merdeka mila ing nalika mangke hamku gati amun dong rawi sagung para rawuh tinganisan yuang nyurung sih donga pangestu teman dene milone tepi dharmaning werda kelenggan mangke
Widagdo Sembodo Kang Sumedyo lulus Kang Ginayuh dadi Kang Kaesti. Dalitir balopo kaya wali kenyo sahyaning para werda kang nyangwang wis jemeneng glaring upacara mudha werda kakung mawes sumawon estri manjing ing pahargan kegandengan asani kelawan kadangi dewi dewi Indonesia pasti jaya mangkulu kang gembus ora kang padha petake candrane kaya kontol maneh basarawa kang mangga gembus ora krisna kang padha langkinge panyayah dandang araratong aglar mrimadyani tegal pasabinan sawego sedaya para kadang merja memuja mring ngersani Gusti kang akarya jagat ing nyandhok ing pawirakan mugia widakta anggene bapa Sukarna netepi dharmaning werda teman purwa mugia tumapake sembada kang dilulus kang ginayuh dadi kang Kaesti sagung para werda jumbu raos kang hembung gati dan irona tepi dharmane werda ikang ing kelenggan mangki tan kasalian pribadi kang disugoyung dening Tata Ries Dodi Salon saking tlatah labruk sumber sego Lumajang. Uga ngaturaken bungi panuwun dumateng para kanca sound system Borneo. Ingkang sampun nderekaken nyungguyung ajengipun Bapa Sukarna. Uga ngaturaken bungi panuwun dening Dikit Syuting video syuting profesional saking tlatah Kandang Tebes Kecamatan Sanduro. Dumateng panjenenganipun Bapak Ibu sedayanipun ingkang sami rawuh. Monggo kadherekaken ingkang kula suwun dumalan pangestunipun panjenengan anggenipun mangke wonten gelaring adicara panggih manten saged tepi kanthi berkah Gusti Kang Maha Jumadi uga dipuntibahaken saking lir sambi kala nuwun kala nuwun. Kasiliring samirana mri sekar gadung kongas gandanyo maweraras renani griyo
Seh tentrem rahayu mugia kajiwa kasalira mring kula lan panjenengan sedaya Indonesia pasti jaya maligi ingkang hamengku gati Bapa Sukarno Sagotra engkang enggal kelegan mangke sedatine tapi darmaning perjo engkang hangentas putra mahargya siwi nggih Muhammad Bagus Muhammad Yusuf engkang kawulyan ing tumapak mring dewasa sawit manjing ing papan ing urip madya ngumbar ing samudraning gesang bebrayan agung dinar buka jroning raos Indonesia langgeng merdeka mila ing nalika mangke hamengku gati amun dong rawuh sagung para rawuh tinganisan yuang nyurung sih donga pangestu teman dene milone tepi darmaning werda kelenggan mangke widagdo sembodo kang sumedya lulus kang ginayuh dadi kang kaesti dalitir palopo kaya wali kenyo sahyaning para werda kang nyawang wis jemeneng gelaring upacara mudha werda kakung mawe sumawana istri manjing ing pahargan kegandengan astani kelawan kadangi dewi dewi Indonesia pasti jaya mangkulu kang agem busana kang padha petake candrane kaya kontol mane basarawa kang mangagem busana krisna kang padha langkinge panyayah dandang araraton aglar mrimadyan ing tegal pasabinan sawego sedaya para kadang perjo memuja mring ngersaning Gusti kang akarya jagat ing nyandhok ing pawirakan mugia widakta anggene Bapa Sukarno netepi dharmaning werda teman purwa mugia tumapake sembada kang dilulus kang ginayuh dadi kang kaesti bebrayan
Sagung Parwerdo jumbung raos kang embung gati dan irona tepi kerman yang berdo ikan kelengkian mangki dan kasalinan pribadi kang disugoyung dining tatarias Dodi Salon saking tlatah labruk sumber sego Lumajeng uga ngaturaken bungi panuwun dumateng para kanca sound system Borneo ingkang sampun ndherekaken nyungguyung ngajengipun Bapak Singkono uga ngaturaken bungi panuwun dening Dikit Syuting video syuting profesional saking tlatah Kandang Tebus Kecamatan Sanduro dumateng panjenenganipun Bapak Ibu sedayanipun ingkang sami rawuh monggo kadherekaken ingkang kula suwun dumalan pangestunipun panjenengan anggenipun mangke wonten gelaring adicara panggih manten saged tepi kanthi berkah Gusti kang Maha Jumadi uga dipuntibahaken saking lir sambi kala nuwun kaula nuwun. Ono gondo kang hanggambar arum katiuping samirono mondo jengkaring Sri Atmojo temanten putro putri mijil saking tepas wangi perdi papan wangi kang wis hangarani mijil saking panti busono umarak sawan sak lebeting prorawuh manjing sang irnenggok ibu jururias Dodi Salon sang pinenganten sanibet kang agem busana sarwa retna kang hange mbok busanane kang agem puspita rinunci ing ukilira sinamperaken wonten ing panindangan kanan lamun katiuping samirana mondo kang sedandane kang wis hangebei wis mo pawiwahan endah edining busana gandhes luwes salabawane lamun cinandra ical sipating janmo sawanta penyayah Betari Sri Kandi tumurun saking kayangan lengke-lengke tindak iro Sri Atmojo tempatan putri hamun cangkanginan kang hangrantu praptaning mudo taruno nengge Mas Bagus Muhammad Yusuf putra saking panjenenganipun Bopo Sukono monggo sesarangan memuja lan muji wonten kersane Gusti kang akara jagat temanten putri sampun jumeneng wonten renenggo kang kinapet dening putri sak kembara ingkang kerantu prataning muda tarno nenggih Bagus Muhammad Yusuf kang badhe lumebet wonten balai agung kados sampun siaga temanten kakung kang kinapit dening satrio sak kembara kakasta wujuding kaiku budhawan dari Jaya Daru panggih pun sang peringatan kairing gending kebo giro sang pate sikro meranoto baris nyawiji kumolong dampiak dampiak kumregut lampai binarung suaraning watangan kati gumelar ngabegi suaraning gumuruh wes dumugi wahyaning mangsa kala dumawaing kodrat Sinat Mojo pengantin toto upacara adat widi widono ingkang samun sinengker wonten tlatah melambing Borneo kecamatan Sanduro nuwun inggih upacara panggih adat mengkular di toto coro widi widin pun Gusti wenengku perdilur wondone dono mengkupaweh dados adat widi widono
amangku werdi tata cara paringipun ingkang linangkung. Penapa ta werdinipun panggih punika pangudi gambing penggalih mila mboten mokal wonten titahing Gusti ingkang asipat jalu lawan wanita lenggih Muhammad Yusuf dalah Roro Ayu Rinda Hermin Ningrum. Engkang sumedya netepi jejering agesang angaji alamat dia Mas Tuti ilo-ilo ujaring kino cinanding angkoso tinempokno ing maruto. Engkang sarto edi endeng budaya tulus budaya pangudi pangoleng budi wondoni landhep pangraitane tanggap ing sasmita susila hamburaga punika ingkang saged ambambar pekerti budi luhur ingkang nyonto mekuwerdi tansah hangesti hayu hayom kang hangayomi gesang bebrayan agung temanten kakung kang kinapit dening satrio sakembaran uga kang kinapit dening bopo Sukono dalah ibu Sofia Satrio sakembaran uga putri sakembaran kang asto wujuding kayu kleput dewa daru joyo daru cuma kakang lon-lon pinukaran kembar mayang kembar mayang ateges kembar kangus hangarani podo mayang kangus hangarani kembang kembaro kekarapani kembaro trisenani kembaro kang dadi angan-angani ono sakjroning penggalih ngosamyo apa ngot tempuking catur netro handayani pangaribowo engkang hamambar manunggaling nolo miloku milawe astani temanten putri hambalang mring temanten kakung kang wis nastang gondang kasih gumanti hambalang gondang tutur pemapata wujud mewah wertinipun gantal gantal dumadi suruh kang lumintik tinang sulan luih wenang pinilih yen dinulu beto lumalawan kurpe yen gini getunggal rasani mula peral mito temanten sarim becak geto cipto rosa tekan rausing rosa senajan jajan priyo kang sawiji temanten sarim becamun jumeneng wonten wujuding antigan kanti wawasan bismillahirrohmanirrohim diganti napak dining temanten putro pecah sak naliko pecah antigan samun pecah pamoresri temanten samun nyawiji putih lan kuningi tigan mujudakan wiji bila samun misah bangun keluarga biambak mugia sageta pinaringan putra tembatan putri kang hambasu samparan marang sukunipun temanten putra kang hanyu ceni sukunipun temanten putra ambo bile mangke anggenipun bangun bali wis kemo lalampahan pados sandang lawan pitet dan pikantuk berkahing Gusti kang Maha Dumadi uga ditebihno ing lir sambi kala ngaturaken sembah bekti kakang kula wonten ngersanipun kakang iya ya yayi suntompo pangestu yayi uga pangestune kakang tampanono ya yayi kula nggih kakang mula ayo dherekke kakang ya yayi yayi monggo kula dherekake kakang jujung derajat milo derajatipun wanita samboten wonten bedane kelawan derajatipun temanten putra sampun jumeneng kang jajar astanipun temanten sarimbit dipun panggihaken dening ibu juru rias panjenenganipun kalian mau sahadat kaping tiga ashadu ala ilaha illallah wa ashadu anna muhammad rasulullah ashadu ala ilaha illallah wa ashadu anna muhammad rasulullah ashadu ala ilaha illallah wa ashadu anna muhammad rasulullah sageta tetep lan manetep anggenipun jejodohan pikantuk berkahing kanjeng nabi muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam wonten wujuding bokor wis kaisi tirta manca warna mujudaken bumi lan saisine temanten sarimbit kang lelampan kang hangu bengi jagat ranupada kaping tiga kang kairing dening
satrio sekambaran uga putri sak kembaran. Paripurna anggenipun ngubengi jagat Aranupada. Nuwun inggih panjenenganipun Bapa Sukono dalah Ibu Sofia. Panjenenganipun ingkang badhe minggah wonten sanginggiling sasana. Minggahipun Kanjeng Rama Bapa Bambang kairing gending laras moyo. Nuwun inggih panjenenganipun Bapa Bambang. Panjenenganipun ingkang badhe minggah wonten sanginggiling sasana rinengge. Temanan sarimbit kagendong dening Kanjeng Rama, Kanjeng Ibu kang hangiringi wonten sakwingipun temanten sekalian. Jumangkah kang lon-lon nggir dereke Kanjeng Rama ya nggir. Dereke lagune wong tuwa. Kowe bakal tak wengku sakarone nggir putraku. Kanjeng Rama pengin nyumerepi bobot lan bibitmu sakarone ya le. Duh. Samut tumuju wonten sanggiling kursi gading dampar kencana. Temanan kakung uga temananku putri kawangku dening Kanjeng Rama. Sampun kawangku dening Kanjeng Rama. Temanan sarimbit kang sinebut timbang pangkon, pangkon timbang. Kanjeng Ibu matur dhateng Kanjeng Rama, Pak Ne. Iya ya Bune. Yen ditimbang-timbang anak sakloron ki abot sing endi ya Pak Ne? Iya ya Bune. Yen tak rasa-rasake ora ana bedane. Mula bocah sakloron padha abote Bune. Mula seksen ana dina iki aku ora bakal mbang cinde mbang ciladan. Anak mantu tak anggap kaya anakku dhewe Bune. Syukur alhamdulillah Pak Ne. Mugia putra putrine dhewe pikantuk berkah Gusti. Iya ya Bune. Paripurna pangkon timbang tanem jero. Kanjeng Rama kang nanemaken buta sarimbit kang sinebut tanem jero. Mugia anginipun Kanjeng Rama nanem temanten sakarone. Bisa tungkul nalare, bisa tungkul pamikirane. Paripurna kang sinebut tanem jero. Ana wujuding putri Domas kang asta wujuding donya brana. Ngarsa wonten ngersanipun temanten sarimbit jumangkah kang olon-olon. Kang sinebut gajar kucur. Gajar kucur kang aran Joko Kumolo ilang jokone. Perawan Suti ilang perawani sing kagunggulan kembang Jaya Kusuma cengkoke Jaya Mulya. Sing sumawar arane Janur. Rawe-rawe arane kembang Jambe Rempuyung arane Andong. Ijo royo-royo arane wit paringin Agung dadekake siji asmane kembang Macawarna. Kudhep sure mekar mbangun raina sing padha rupane. Mula dina iki padha dikacar kucur. Gajar kucur kacang kawak kedhele kawak sak kawak-kawak. Kacang kedhele iya isih kawak nini kemanten ya kaki kemanten. Temanten putra ngasta lampus kaisi dunya brana. Kaisi jagung pari uga picis reces lan sak pinunggalane. Kasundhakaken wonten pangkone temanten putri. Mujudaken temanten kakung wanita tanggung jawab
paring kacukupan marang teman dan putri lahir kelawan batin sedaya guna sedaya pakerti kedaga serahkan wonten panggone Kanjeng Ibu. Kanjeng Ibu kula nitipaken menika wonten ngersanipun paduka Kanjeng Ibu isi jengger suntompo bakal sunsimpen ana sajroning lumbunging pedaringan yongger bisa dunya kayamu bisa turah lan punjul yen turah kena dinggo tuku sawah yen punjul kena dinggo tuku pacul dinggo tetanen yongger wis bali marang kursi gading dampar kencono kowe sakarone yongger Kanjeng Ibu mung bisa ndungake kowe sakarone paripurna kacar kujur ingkang wonten wujuding putri Damas Kakasto sekul benar kalajengaken dahar walimah Kembul Bujono gegarane wong akrami dudu bondo dudu rupa among ati pawi kena pisan yen gampang luwe gampang dan kena tinumbas harta Angliun Kembul Wijono nuwun inggih panjenenganipun Bapak Bambang dalah Ibu kepareng lenggah wonten sak nglingkur gading dampar kencono Kang Rantu Kang badhe nerami sungkemi putra sarimbit Kang badhe paring donga pangestu kairing gending Ibu Pertiwi Nuningke panjenenganipun Bapak Bambang dalah Ibu ingkang sampun semedya ingkang badhe paring donga pangestu marang temanten sakarone temanten putri kabedol wujuding keris sipat kandeling wisma wujudaken ora ana gegaman kang landhep senajan pitung penyukur kajaba donga ning wong tuwa teman sari ngarso marang Kanjeng Rama saha Kanjeng Ibu jumangkah kang lon-lon lungguh kang dodok ngarso wonten ngersanipun Kanjeng Rama saha Kanjeng Ibu Kanjeng Ibu ngaturaken sebab bekti kula wonten ngersanipun paduka Kanjeng Ibu kula nyuwun tambahing pangestu marang panjenengan Kanjeng Ibu Kanjeng Rama sebab bekti kula wonten ngersanipun paduka Kanjeng Rama kula nyuwun tambahing pangestu marang panjenengan Kanjeng Rama sesuk
Sutompo Banyung Kemiro Ugo Pangesune Kanjeng Rama kawan Kanjeng Ibu Tampan Nono Yudi Kanjeng Rama Kanjeng Rama sembah bekti kula wonten ngersanipun paduka Kanjeng Rama kula nyuwun pangapunten ingkang asring ngenipun kula gendhul kelepatan marang panjenengan Kanjeng Rama dengar putriku Sang Tompo Banyu Kemiro uga pangesune Kanjeng Rama tanpa nonong yungir teman sarung bet samun ngarso wonten panjenenganipun Bapak Bambang dalah Ibu Siti Aminah teman sarung bet gumanti nyuwun donga pangestu marang panjenenganipun Bapak Sukono dalah Ibu Sofia Temanan sarimbit gemanti ngarso wonten panjenenganipun Bapak Sukono dalah Ibu Sofia uga nyuwun donga pangestu marang panjenenganipun ora ana gegaman kang lanandhep senajan pitung penyukur dadi siji kajaba donga pangestune wong tuwa sakarone Kanjeng Rama sembah bekti kula wonten ngersanipun paduka Kanjeng Rama kula nyuwun tambahing pangestu marang panjenengan Kanjeng Rama jugel putraku Sutompo Banyu Kemiro uga pangestu Kanjeng Rama mbok tampa nun yo nggih Kanjeng Ibu kang luring budi engkang kanggo kerciwa lan raga kula rina wengi tansah damel sabaring penggalih dupate sinembah Kanjeng Ibu kados semendal panjenengan putra sajuga tumates waspane tan kawawa jroning kalbu ngondhok andharasane galek anganti kaniro dhangger putraku Sutompo Banyu Kemiro sun estuni anggene kowe beberan bangun keluarga uga pangestune Kanjeng Ibu muklawan ramamu tanpa nono jungger Kanjeng Ibu nglawan Kanjeng ramamu mung bisa ndongake kowe sakarone anggene kowe bangun bali wis semo muga-muga didagake keluarga kang sakinah mawaddah warahmah yunggir ngarso wonten panjenenganipun Bapak Bambang panjenenganipun Bapak Bambang paring pitutur marang putra kakung nenggih Muhammad Yusuf ger putraku dino iki aku titip marang kue ya kue wujuding putriku tresnanono putriku kaya tresnani awakmu dhewe ya kue wis diwancine kowe dadi imamim keluarga wis diwancine kowe dadi gantining wong tuwa yo nggih dino iki putriku Rinda Hermin Ningrum minangka dadi tanggung jawabmu yo le Thank you.
andene kowe bangun keluarga. Adoh no tukar lan padu, tancah eling sabaring penggalih yumbir. Dadya sadya kang utama kowe anggene omah-omah. Satrio utomo kui ono telung perkoro. Kang ongko siji ojo golek seneng, nanging kue kudu bisa gawe senenging liyan yunge. Kang ongko loro ojo golek marem, nanging kue kudu bisa gawe marem liyan yunge. Kang ongko telu ojo golek jeneng, nanging kue kudu bisa junjung derajat ing liyan contoh. Kue kudu bisa junjung derajat ing garwamu, bisa junjung derajat ing wong tuamu, uga bisa junjung derajat ing moro tuamu yole. Minangka yen telung perkara kuwi mbok tindake, sok kowe bakal dadi satriya kang utama. Sok bakal kowe tinemu uwit kang gedhe, uwit kang rempuyung godhonge, uwit kang duweni kembang kang arum gandane, uga kang duweni awoh. Ya kuwi wujuding awoh katentreman yo le. Nggih. Uga lakonana pentraing Gusti. Aja mbok lalekke ya kuwi salat kang limang wektu. Uga adoh laranganing Gusti yo nggih. Minangka sok garwamu ya kuwi tanggung jawabmu. Kanjeng Rama mung bisa ndungake kowe sakaron, mugia kowe dadi bulur gudang sakinah mawadah warohmah. Hayu hayu nggih putraku. Duhun ingkang dumateng para tamu kakung maos menawi putri kados sampun dongkap paripurna anggenipun gelaring adicara panggih. Sang bin nganten sarembet sampun kraos wonten kersanipun Kanjeng Rama saha Kanjeng Ibu kanthi lulus Rahayu Raharja tebih ing lir sampikala. Monggo dumateng panjenenganipun kang semirawuh sedayanipun ingkang wonten dalemipun Bapa Sukono telah Ibu Sofia. Kula ngaturaken gunging panuwun dumateng panjenenganipun sedaya ingkang sampun paring donga pangestu marang temanten sarimbit. Uga dumateng panjenenganipun keluarga saking tlatah Sendura. Dicara cara Madura kok cara Madura untalan paring rejeki kok. Oh iya ya, Mak. Sing ndek ngarepe diwenehi genthong ya, Mak. Alhamdulillah ya kaya kuwi mujite kaya kumae. Wis pokoke diaturke. Dumateng panjenenganipun Bapak Ibu sedayanipun adicara salajengipun keluarga saking Sendura ingkang mengganti Bapak Bambang Suhermanto. Dumateng panjenenganipun ingkang badhe paring atur pasrah putri wonten dalemipun Bapak Sukono dalah Ibu Sofia. Dumateng panjenenganipun keluarga saking Sendura kebareng wedel kula sumangaken paring atur pasrah. Nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa alihi washabbihi ajmain.
subhanaka la imalana ila ma'lantana innaka antal alimul hakim amma ba'du. Para hadirin sekalian, utamanya keluarga sebagai mempelai putra itu, pertama saya panjatkan syukur alhamdulillah kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Pada hari ini kita bisa hadir di Melambing, walaupun jalannya itu penuh seni ya, tadi alhamdulillah nyampe di sini alhamdulillah. Dan di sini perlu kami rombongan saking keluarga putri hanya menyampaikan biar tidak towo-towo ya, hanya pada masrahkan putra kulo ya, kemanten putri datang keluarga kemanten putra untuk melayani ini, monggo-monggo diaku sebagai putranya piyambak ya. Dan monggo timong lek ana kurang luwihe nggih dipun sepuro nggih dituturi nggih pasrah kula panjenengan. Dadi pasrah kembang waru lek ana eleke ndak melu-melu kan ngene alhamdulillah amin. Ya mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan rahmat kepada mempelai berdua dengan kehidupan yang penuh kebahagiaan dunia dan akhirat, dan dijadikan keluarga yang bahagia, soleh dengan bahagia ya, sakinah mawadah warohmah. Kalau emang dianugerahi keturunan, moga-moga keturunan soleh solihah dan mau mendoakan orang tuanya. Untuk kita semua pada diri mudah-mudahan Allah merahmati kita dengan taufik dan hidayahnya sehingga kita akan selamat dunia dan akhirat. Saya kira itu yang perlu disampaikan, dan sekarang terakhir apabila kurang sopannya kehadiran saya ke sini, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wa akhirul, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur sumanuwun dumateng panjenenganipun keluarga saking Bapak Bambang saking Lada Senduro ingkang sampun paring atur pasrah putri Kinasih Dilara Rayu Rinda Hermin Ningrum. Dumateng panjenenganipun ingkang mbenggati Bapak Sukono adalah Ibu Sofia. Kalajengaken dumateng panjenenganipun Bapak Sukono adalah sekeluarga ingkang paring tinampi hanampi pasrahipun saking panjenenganipun Bapak Bambang sang Senduro dumateng panjenenganipun wedal panggonan kula sumangaken. Nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin lahum bi isyanin illa yaumiddin. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah. Datang pelambing senoso mergine niku munggah ning alhamdulillah dinten menika mboten Jawa amma mbak tu. Dumateng saipul hajah sekeluarga ingkang sanget kawula hormati, dumateng sedaya jajaran bedak sinoman ingkang sanget kawula hormati, dumateng para alim ulama peserta Ustad dan Ustadzah ingkang sanget kawula taati, lan dumateng mempelai perdua ingkang sanget kula sayangi, lan dumateng sedaya rombongan saking Senduro ingkang sanget kawula hormati. Pertama-tama patutlah kiranya kita mengucapkan syukur alhamdulillah dumateng Allah Subhanahu wa taala dinten menika kula lan panjenengan saged kempal malih antarane pelambing kalih Senduro dengan keadaan sehat wal afiat nggih. Lan sholawat serta salamipun Allah mugi kunjuo dumateng beliau junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lan dumateng bapak-bapak lan para ibu kula angsal tugas saking Bapak Suko.
dikengken nerami pasrahan dugi senduro cekak cukupe niku oleh-oleh nggih. Nah, alhamdulillah oleh-olehipun panjenengan ingkang dipun betoke wau sampun sae lebih dari cukup. Lajeng oleh-olehipun Yusuf nggih, Yusuf niku ngetani niku nganggur nggih, mboten wonten rencange. Lho sakniki rupine kok wonten rencange nggih. Niku rencangipun Dugi Senduro niku terose Yusuf ngeten, iku calon pasanganku. Ngoten nggih. Dosipun mugi-mugi niki angsal kiambak rumine Bu nggih, lek ndelok guyang-guyune niku oleh dhewe nggih. Sakniki pun HP pun luar biasa nggih. Masih wong tuane durung weruh, wis kenalan pun nggih, Bu nggih. Dosipun sakniki pun mboten napa niku mboten kuwatir tiyang sepuh nggih lek rumiyin sing ndak patut sing apa lho panjenengan gawane mek tetel terus mboten ditepangaken Bu nggih. Namung mono-mono iku sapa tamune iku bakal mertuamne ya Allah nggih namung ngoten nggih. Lajeng sakmenika Dik Yusuf angsal pasangan saking Senduro mugi-mugi pasanganipun saged membina rumah tangga ingkang sakinah mawaddah warahmah lan mugi-mugi dipun paringi putra ingkang soleh-soleha nggih Bu nggih. Lajeng Dik Yusuf niki kan sakniki kemanten nggih. Mantun niki mboten kemanten tok Bu. Paling suwe sebulan munggah niku empun rencana pados ekonomi nggih. Mosok ngeten tok. Lek ngeten iki nggih tasik dados ratu wis. Sung anu Yusuf dados ratu dosipun mboten kenging diganggu suku Gad nggih. Masih mangan jaluk ditulang lek sakniki Bu nggih. Mugi-mugi mawon Dik Yusuf anggenipun nyambut damel benjing sesarengan kali sing estri mugi-mugi dadoso rejeki ingkang halal lan barokah nipun nggih dipun tebihaken saking bala lan musibah nggih. Mugi-mugi saged nindakaken ibadahe mugi-mugi saged istiqomah nggih. Dosipun mboten namung nyambut damel tok kan ngoten nggih Bu nggih pados napa ridone Allah mungkin ngoten nggih. Dosipun menika ingkang kula tampi oleh-oleh setunggal oleh-oleh sing ngoten niku wau kaping kalihe dipun tampi tangan kali ibuke Yusuf kali bapake Yusuf mugi-mugi Yusuf kali sing estri dadoso tuntunanipun tiang sepuh nggih Bu nggih. Dosipun para ibu empun kuatir malih masalah Yusuf. Lajeng kaping tigaipun kula ing mriki ngaturaken lepatipun sedaya tuan rumah lan ingkang nulungi nggih Bu nggih menawi kirang prayoginipun dateng manahipun panjenengan setunggalipun tempat kaping kalih ipun hidangan nggih Bu nggih dosipun kirang lebih nyuwun gunge pangapunten ingkang ageng. Mbok menawi Bu kan seje desa seje coro nggih wonten kekirangane mriki mereset titik apa maneh lek mereset akeh nggih nyuwun sepunten ingkang ageng niku nomor 3 dosipun mboten kenging di otak-otik masalah niku nggih Bu sing penting wasna Yusuf wis seneng bahagia setia kali sing jaler sing istri niku tok nggih Bu. Kenanten tiang rumah tangga niku kalau ndak setia ndak mungkin bahagia nggih. Tapi nyambut gawe rono nyambut tok gawe aku ndak lho. Tapi akan lek seneng padha seneng sejajar nggih. Sing wedok katik kulaan ngetan sing wedok sing lanang ngeterno mari ngono golek niku namine bahagia uripe nggih. Kenoso ana kekurangane maklum. Lek mboten bah
bahagia, mboten setia, ndak mungkin tiang rumah tangga niku bahagia, nggih. Mesti olo-oloan sing ngopo, leke masalah rumah tangga, leke wonten cekcoke niku mesti bu nyatru petang dino niku pun pendamelane tiang sepuh niki. Nyatru pek petang dino, telung dino nyatru. Kadange sing di napa ni mergane niku mboten manjat, bu nggih. Lho sak niki niku mboten manjat. Lajeng leke mboten wonten tukarane, mboten wonten cekcoke niku, leke rumah tangga mboten wonten micine nggih. Leke mari nyatru, waduh bu, ampun mboten karu-karuan nggih. Leke mari nyatru pasti niku sedaya tiyang ngelampahi nggih. Dosipun para ibu ampun kaget, lho niki Yusuf niki rupine ampun seiyah sekata rupine niku pun cocok tumbuh oleh tutup tiang terus tiang sepuh rumien wis tumbuh oleh tutup sing lanang ganteng sing wedok ayu lek tumbuh oleh tutup niku bu cocok niku pasangan ayo apa ae tutupe niku mesti cocok nggih mesti oke ngaten bu nggih. Aja maneh tutupe dipasang awan-awan padang dipasang bengi iki lho Bu lek tutupe wis cocok mboten wonten kendala nggih. Tajipun menika atur kula dateng panjenengan mbok menawi atur kula rembak kula kirang sopan wanci niku rumiyin niku tasik teng Senduro Bu ingkang nerami inggih Abah Jarwadi nggih. Bapak kula ki ambek lajeng kula sing nerami mriki tetep kula dosipun menawi panjenengan bosen nyuwun sepunten ingkang ageng lan sak menika saterusipun Yusuf badhe nepangaken dereke dhateng sang putri nggih diwontenaken uncalan nggih uncalan dosipun derek-dereke medal lho le dereke medal aja metu tok nggih kudu ngegem nggih engko metu tok salaman tok mboten nggih ngertos sampun nggih mesti siap mulai wingi bu nggih monggo di anu salap nang pundi nggih salap nang mriki mangke mantun salap langsung nggih lajeng salaman nggih Kalimantan nggih. Kene mungkin le. Enak kene le, enak kene. Engko lek mari dele salaman mbek manten. Dadine ndak salang kabut. Monggo nggih dipun mulai bantu tukune wedake bojone Yusuf. Karanten Yusuf dalam 40 hari mboten nangsal nyambut damel kengen ngeloni bojone tok. Dasipun monggo dipun bantu nggih, terutama Bu Sofia kali Pak Sukono. Monggo kula aturaken bantu tukune wedak. Monggo. Monggo. Lajeng Bapak Munaji mbae kali Bu Samuti. Salaman muter muter mriki lajeng salaman kali manten nggih. Monggo kula aturi pelambeng ki rupane kapulogone bu mboten kaprah dadi lek ndeleh titik iku isin nang kapulogone nggih monggo kula aturi sedaya dereke medal nomor setunggal kersane semerap rayate Yusuf nomor kali bantu tukune kembang lek tukune wedak kaya ya apa yo wedak saiki paling 2 juta, Bu. Iki wis salah 1 juta.
Monggo, monggo, derek ing. Monggo, derek ing. Lek 10, sing penting ikhlas Bu, mboten ngarani, sing penting ikhlas. Lek ndak ikhlas dituku wedak mangke lek digawe paling lotang-loteng nggih. Monggo dereke medal sedoyo. Nepangaken dateng rayate Yusuf nggih. Niki rupane bedak Cina mantok sing medal koncone durung ana metu. Koncone durung ana metu Yusuf. Monggo alhamdulillah niki umine dugi mburna ndisiki. Nggih monggo suwun wangsul. Nah, bener. Lek 10 kapulo gosakon jarene, Bu. Monggo kula aturi bantu tukune kembang, tukune wedak nggih. Saaken lek mboten dibantu nggih. Soale Yusuf niki 40 hari mboten nyambut damel Bu nggih. Leke wong kuna biyen, mbolek saiki. Saiki paling wis daftar. Monggo kula aturi derek-dereke dugi pelambing koncone monggo nggih. Monggo. Kula sing tasik dereng ketingal niki Pak Munari, Bu nggih. Duka teng pundi Pak Munari kok dereng medal? Pak Munari kok dereng medal? Mulai wayahe uncalan utul. Monggo ingkang gadah kapulaga besia nggih. Sing gadah besia kapulaga eman nggih pungpung sakniki Yusuf nyuwun bantuan mantun ngoten mboten pun mboten nyuwun bantuan monggo nggih. Halo, terus Bapak Sumitro niki Bu kula namung atas nama Bu. Niki golongane terima tamu niku sing dereng medal terus Ibu. Monggo kula entosi nggih. Kula entosi golongane koncone Yusuf. Monggo dintos kula entosi nggih. Eman menawa sik tambah 300.000 nggih. Eman nggih. Dintosi tasih ana Bu nggih. Dileke dintosi sekedap dintosi telas ah. Oh tasih nggih. Kula entosi Bu. Kula entosi nggih. Niku kan ngentosi terus e. Dat pundi? Tasik napa mboten-mboten rupine de ukon sing dereng medal nggih. Oh, monggo dinteni diluk. Dintosi nggih. Kula monggo monggo pun sungkan-sungkan wong kate ngekeki dhuwit kok sungkan.
Dintosi kali selawatan sekecik nggih Bu nggih. Ya Rasulullah salamun alik ya Rafi asani wa daraji adbata ya lajeng sak sampunipun menika sak sampunipun untalan hitungan yatra sampun nyuwun doa saking Aba Jarwadi saking Sendura mantun niki nggih niki tasik ngitung para sedherek Yusuf kali Sinoman bantu tukune kembang insyaallah angsal 1.300.000 nggih. Neng lek wedake sing 2 juta sak set ndak cukup nggih. Napa terus Yusuf kira